karo Siwandrawati. Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Siwandrawati nanti metu jaba. Siwandrawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kira dibrengos kok. Wah tutuk ndase bae. Obah no ndut ngono. Brengos kok ndut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwandrawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, omong men. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kok yo. Aku to men. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Turu-turu gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu njaba. Wis kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwandrawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo men. Den. Anu. Dibantu reng golek anu. Kowe kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Ja omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku nglek colongke tela, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri.
iso omong ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ono ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean Dewa mudhun wae aku ora wedi. Kowe omongan cangkeme sing apik. Kowe nek ana dewa medhun tenan. Kok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Dan pokoke masalah memanangan aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep mepalangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanane ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuandane Bagong legane atiku. Non nggugu karepe dhewe panungsmaning jajalanan kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lha kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa. Yen ono wani harus diaki sing tak medeni apamu metu njaba piye metu njaba ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme aku kan metu njaba gelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metu njaba metu apa ayo legandang dene metu njaba tutut Raden Setyaki Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong aja tok sawang blegere mung wujud Bagong kaya ngene sawangan Pak aku ning alun-alun alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun lapangan bal-balan aku gelut karo Setyaki kalah trima suduk salira nek pancen wani kowe nututana Setyaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki bakoku. Malah go uduk-udukan.
dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso, kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbako larang e. Mbakule njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wae Sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjing kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane miwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, oh, bangun Kahyangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samandra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu njaba. Sinuwun Ndarawati metu ning njaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose ubah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak ubahke. Endi kira dibrengos kok? Wah, tutuk ndase badan. Obah no ndut ngono. Brengos kok ndut. Ha, brengos ya tak ubahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk pariyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, omong men. Setan tenan kok. Pancen setan tenan. Lho kowe kok yo. Aku to men. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira.
Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Darantasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu njaba. Wis kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeragal. Darantasena. Terus yuk. Ayo. Darantasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakale ketitik, sing ala bakale ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Dara. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pratinda Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronangga
Anggana magawe gelarira wang-wang. Oh, Bagong, non. Kok malah ucul klambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku kok. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kaget, ha? Anggir Antasena, oh Macilik. Anggir Garukaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Giten? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa lek? Kala gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun.
Aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar nek bantu karo kakekne Semar lahir batin. Monggo kakekne Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabowo Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakekne Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi Raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih, nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho, kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya Samata, Kakang Antarja Samata. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayo rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bedenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Pangapunten parang boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten slaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa ing dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa ing dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pancemu. Kala mangsa kula kandhani nggih.
jalma menika tan kena kinira giri lusi kaya Bagong ngene iki arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu akeh sing ngewangi iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena sapa sing kapitunan Limas Karang Kadempel yo Bagong boleh bergabung balik ki apa tau balik ki ora tau balik ki aku moh ngewangi bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik ayo balik ki alah mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den mbok ora masalah ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jahitan kene bali meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unaki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar nguda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso, wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting tak pethuke kok ora Ndarawati nek yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kok mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong, kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatera. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Ya pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawe kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh.
junjung sampe naik dhewe. Kundur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Batara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa Dawa Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngesaken dawuh. Wilahe dantenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Batara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, lah dantenan. Tru. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong numpak Jawa nggawa stop map. Itu Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ha, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo-gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono kok. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ora nanggono magawe gelari rawang wah sowe takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, tumenggung Panigas Jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa ning Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa ning Setyaki. Wani halau sing tawedene apa ora mingkas warwa tebak dadamune marganing patimu Singalena Prabu. Mati aku.
Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing paina ngati-ati lho Kang Ayu Dimas. Panikas Jangga. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Diwening panggoda pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae sembuyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora mati kula Mbah sumbang suanu Prabu. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur? Nggih. Dadane ngene murup? Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber ki wonengen. Kula dicandak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga puliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh Karang Kadempel.
jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus Mbak Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun, masih muda semuanya. Iya, aha, itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbak. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele kelakon tele ade kebablasan. Minggir Mbak menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antarja Antasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Heli mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomor dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Ngelabras. Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nek ngendi papane wong perang? Nek ndi papane wong perang? Neng kono kebon peteng Mas. Yuk, ayo, yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut Mas kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Sama Mas.
lajeng kula tumindak. Eneng apa, Tru? Wah, sampeyan niku ora kanan karang kadempel mbuh sak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki mboten sampeyan tumindak geger karang kadempel. Weh lha dalah. Candak kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syarate ming siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam, Bu. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lugo aja ngalamun, Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Kok? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki minene sini. Kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Tering somong. Iki cili-cili. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Sik sabar. Ngono aku wae, Tru. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tau rasane ya? Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Bisa merem itu terus. Oke. Terus wis paras barang isih dipok-poki. Aedan ora.
Sakireng kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Caidan ra. Matur Bapak Tru yo. Pripun enten napa Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut ora gejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengan Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestoke dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken